Halo Mbak, Halo, tak rungokke, Mas. sampean disuruh keluar hari ini. Yo, Terus nelpon tapi aku, gimana? Sampean baleni aku neh, tak baleni ceritane, baleni. aku kan tiba-tiba kon metu. Siap. Terus aku kan ngomong, yo wis nek aku kon metu, aku kan anake agen. Yo, sing agene kan. Kamene agene kan durung. Terus aku ngomong ngono wonge ra seneng Mas. Aku yo ora kon langsung metu. Apa nek aku metu sak karepku dhewe iku kan yo salah kok, Mas. Halo, sampun. Clear kan nek aku metu sak karepku dhewe, Mas, tanpa sepengetahuan agen. Bener apa ora, Mas? Nek aku ngenteni agen apa ora oleh terus piye cerita? Mbak, Oke, tak baleni neh ya. Sampai nelpon agent gak jawab, ya. Sing penting enek buktine, sampai nelpon agent, sampai ganti nelpon polisi. Mas, agene iki durung tangi amene dadi aku ya durung durung telepon agen maksudnya. Oh, iki sing di omah ya nyuruh aku metu. Tapi akune kan pengene ngenteni agen. Sing di omah ra seneng Mas, ya ora kok metu. Terus aku ki kan ngerti aturane Mas. Nek aku metu saiki ku koyo seolah-olah aku sak karepku dhewe. Jadi aku kok sebenarnya ngono lho Mas. Aku ngenteni atur tapi aku wonge sing di omah ora seneng aku ngenteni agen. Kok aku kudu piye Mas? Tak baleni ngomong ya Mbak. Ya, Sampeyan nek ngenteni agent, iya nek agene sampean kok akhirnya nanggepi. Nek agene gak nanggepi, terus sampean nang kono terus. Makanya kan telepon polisi. aku sih maksudnya gak gelem urusan ngono lah Mas. Ya saiki ngene lho, nek sampean gak gelem ya wis sampean menengo nang kono. Diseneni karo wonge menengo ae ngenteni agene sampean moro. Nek agene gak moro-moro, morone sesuk terus piye? Lah nek aku metu sak karepku dhewe ku yo kleru to. Kan aku Salah. ngomong, Mbak, aku kan ngomong ambek sampean telepono polisi. Aku dhewe Mas urusan karo itu. Loh, sampean telepon polisi itu buat menyelamatkan sampean bahwa sampean iku diusir majikan. Enek buktine laporan polisi. Sampean gak sakarepe dhewe. Nelpon agene gak ndang teko-teko dan jek isu. Ngono lho, Mbak. Iku prosedur. Nek sampean gak gelem ya wis sakarepmu. Solusinya dari saya telepono polisi, aku diusir karo Mbak iki. Saiki ceken barang-barangku, kongkonen Mbah iki ngecek, kongkonen dada iki ngecek barang-barangku. Ojo sampai aku wis metu diarani aku nyolong. Nek aku ngono, Mbak. Nek sampean gak percaya, nek sampean gak gelem gawe saranku gak popo. Kan gak kudu. Sampean gak kudu manut aku, tapi itu saranku. Nek sampean sakarepe sampean dhewe pengin nang kono sampe engko sore, sampe engko bengi, sampe sesuk, sampe agene sampean ngladeni ya gak popo. Agent itu tidak terlanjur berkuasa, tapi kalau sampean wis enek laporan polisi, sampean njaluk surate, buktine sampean diusir, baru sampean budal nang agent. Iki surate aku mang diusir, iki surate saka polisi. Aku mang diusir karo majikanku. Wes saiki piye urusane? Nah, baru ke agent. Ngono lho, Mbak. Paham nggak maksudku? Bingung nek Mas aku Mas. Apa? Bingung. Soalnya dadak ya Mas. Loh, Barangku kan iya. akeh to. Iya, saiki nek sampean terus bingung, telepon aku tak dudui sarane sampean jek gak gelem terus piye? Aku kok kongkon moro. Aku kok kongkon ngomong, aku iki sapa, Mbak? Ya Bisa enggak tak suruh ngomong.
Cuman aku pengen ngerti prosedurnya emang nek seharusnya nek bukan metu kan nunggu sing ngantarno aku sing Mas. Prosedurnya sampean telepon polisi. Urusan sampean telepon polisi itu bukan urusan besar. Urusan sampean telepon polisi supaya polisi jadi saksi. Jadi saksi bahwa majikan mengusir sampean hari itu. Cuman itu buat nyelamatin sampean. Ngerti nggak? Sampean metu teko rumah majikan bisa majikan dulu yang lapor polisi. Ceceku nyolong. Nah, sampean piye terusan? Ora usah bingung, Mbak. Telepon 999 jenenge sampean sopo? Sampean omongno, alamatku iki, aku hari ini diusir majikan, bisa nggak kalian kesini? Jadi saksi bahwa aku diusir, aku nggak kabur. Ngono loh. Itu bukan masalah hukum, bukan masalah besar. Pak polisi tolong diperiksa, suruh majikan saya memeriksa barang-barang saya bahwa saya diusir sama mereka dan saya tidak mencuri barang apapun dari dia. Silahkan Pak polisi bantu saya untuk ngomong ke mereka, suruh ngecek barang-barangnya. Kalau dia sudah nggak ada, oke Pak polisi, boleh nggak saya minta laporan bahwa hari ini saya diusir oleh majikan ini, untuk saya bawa ke agensi surat pengusiran tadi. Ngono lho Mbak, ora usah bingung. Ya, sampean bingung-bingung ya wis. Aku wis ngekei saran. Itu saran menurutku ya memang harus dilakukan. Kan sampean ngenteni agent. Nah, agent sampai jam piro, Mbak? Dia berhak mengusir sampean pergi, dibengoki sampean, dipetaki, ngalio saka omahku, ya dhek gak salah. Yo tantansin. Polisine teko baru. Ngono lho, Mbak. Sampean bingung, wedi, sedih. Ya wis, sampean sing ngrasakno. Piye? Halo? Ngerti? Halo, Kak Rungok. Lah iya, dirungokno tok tapi ora dilakoni. Meneng ae sampean nang kono ya wis gak apa-apa. Nek sampean luwih percaya agene karo polisi. Telepon polisi mari, laporan mari, sampean metu baru sampean nang agent. Agene kan buka pasti nek dino Minggu. Biasa, Mbak. Arek diusir kayak ngene iki sampean jek jam yamene. Enek sing diusir tau nangis-nangis karo aku jam 12 bengi, setengah 1 bengi, piye Jal? Halo? Yo, halo Mas, Pak Rungokke kok Mas. Yo dirungono tok. Kira-kira piye? Cek gak trimo. Sampean berapa tahun kerja di Hong Kong? Aku papas loro karo iki telu. Berapa? Iki sing ngene iki baru sekali iki, Mas. Loh. Lah iya aku ora takok sing ngene iki, sampean wis pirang tahun nang Hong Kong, Mbak? Ya Allah, pertanyaanku. Cek papat karo loro 6 karo telu. Berarti 9, Mas. 9 ya, Mas. Lah. 9 tahun, Mbak cek bingung. Manut men karo agentmu ra mbelani dirimu ngono kok. Iso milih agent apa ora sih asline sampean iki? Tambah tak bengoki saiki. Wis ah. Sampean iki ya cek payu didol. Kebetulan sampean ketemu majikan sing bel gedes. Wis tuwek, Mas. Ya wis anyene wong tuwek angel aturane, karepe dhewe. Aduh. Langsung tak gas karo aku. Kandhani angel ya wis empuh. Angel. Nek wis angel ngene iki wis tuwek wis angel. Masih sik payu ora, Mas. Payu lah. Saiki Payu wong sampean. payu, Mas. Nek wedi. Lah kok iso nelpon aku lho sampean?
Kok iso nelpon aku? Aku kan penggemar. Penggemarku kok cek bingung. Ngrungokno ceritaku, ngrungokno ceritane kontenku iki mok ping 3 paling sampean. Ora Mas, kok tak deloki historine yo Mas. Ya iya, telepon polisi wis. Aman. Iku sebagai pembuktian bahwa dirimu, Mbak, diusir majikan. Wis ngono tok asline. Wis marono moro nang ejen. Ejen kan wis buka jam sakmene. Wis ngomong aku di terminate hari ini. Wis. Ora, Mas. Mas, tekon yo gantian ya Mas. Mas. Aduh. Gantian. Suaramu sendat-sendat. Aku tekonnya oleh ora. Yo tekon sing akeh, takon ra bayar. Ngene lho, aku kan maksudnya mau lho mencari aku. Gak krungu aja disambi, nek telepon, nek urusane penting aja leren disambi ya Allah. Wong tuweke angel temen sih kandan-kandanane ketoke. Iya. Iki kok kon ngenteni agen wong iki ceritane kenapa, Mas? Menurut sampean. Kon apa? Kon ngenteni agen kok mereka gak terima iki kenapa, Mas? Ya wis mangkel karo sampean, Mbak. Wis jembek, ngerti gak jembek? Wis gila, delok sampean iki gila. Lemeng-meng ah. Wong wis gak seneng ya gak seneng, Mbak. Lah apa gak seneng mbok wong kon ngenteni ejen? Kok mbok peksa ngenteni ejen? Iki sampean sing meksa ngene iku. Meksa remoh ngalih. Tapi kan aku kleru, Mas, nek sakarepku metu. Ya ora kleru nek nelpon polisi. Nek ora nelpon polisi malah iku sing kleru. Enggak. Sampe enterono ejenmu sampe dhek bengak-bengok. Lecau lah, lah dek ngomong ngono. Lemsik dek ah. Dek budek iku apa nek arane? Yilung ah. Tak kongkon ngalih gak ngalih-ngalih lho. Wong wis jembek ya jembek, Mbak. Wong gak seneng ya wis gak seneng. Dan dhek berhak mengusir sampean karena iku omahe dhek. Ya aku mudeng, tapi maksudnya kan orang bludas-bludus ora aturan. Mangkane telepono polisi kok tak kandhani ping pira sih kudune? Ping sudah jaran apa ping 100 jaran? Ping 100 jaran lah aku seneng. Nah, anjane senengane jarak kok sampean. Wis dikandhani bolak-balik telepono polisi teko kon ngecek barangmu, dadahe singsangmu mbahmu, wis mari dicek kowe njaluk laporan polisi, aku diusir. Aku duwe surate enggak? Ben aku gak diarani nyolong. Wis mari ngaliyo gowon barang-barangmu nang ejen. Selesaino urusane nang ejen. Wis mari. Golek majikan nang nggonku kenek, nang ejen-ejen liyane ya kenek sak karepmu. Wis ah. Bone sampean saiki lho nok ndi Mas, ngolah ngaleh sampean Mas. Iya iyalah. Nonton di sampean saiki. Junlong. Kamtin. Wis beres wis, ndang. Piye? Cek ngeyel. Barang-barang oke kepine Mas, aku kan santai Mas mungkin. Piye? Barang-barangnya oke itu lho. Bingung le resik. Sampeyan di internet lapo? Ora ngerti Mas, aku ora tekon apa-apa. Lha sampeyan pocoy paling. Aku ki wong paling meneng sak donya Mas. Ya buktine di internet. Gak mungkin di internet gak ada alasan. Ya aku emang ratakon Mas, alasannya apa. Cuman aku nek ngelawan gak tahu sih.
Angger meneng. Piye? Ora tau nglawan Mas, angger meneng ngono lho. Ya meneng dinten mene tok. Mbahmu iki wis jembek karo dirimu. Mbahmu wis Iki ora mbah, lha apa? ora Dadai. ora. Wong loro kok Mas. Dadai apa-apa, apa singsang, apa-apa. Ya loro, suami istri Mas. Ah ya wis enek karo sampean. Delok kelakuane sampean wis emoh. Makanya diusir, makanya tinggal nelpon polisi kok cek ngeyel, ya sekarepmu enten ono ejenmu nelpon dirimu lo. Nek saranku telepon polisi, mari telepon polisi ndang alih ndang digonang ejen. Barangmu akeh itu resikomu to, Mbak. Iya, makanya semarai bingung iki barang. Ya lah ngapain kok bingung barang? Barang tinggal nitipno nang satpam engko terus dijupuk neh. Digawa siji-siji nang ejen. Dina iki ya dina Minggu, akeh paketan. Sing penting duwe duit. Dele nang paketan apa di-packing siji loro. Marang ngono nggawa sak koper cilik, golek majikan neh. Kan gampang to. Delok kontenku tapi kok diarahno, dijelasno cek gak mudeng, cek bingung. Ayo aku bingung konten ndi sing mbok delok. Kabeh tak delok. Kabeh tak delok aku saiki dikandani kok brekele. Wingi juga ono sing sampean saranke ngono lho. Aku yo rezeki kok Mas. Cuman maksudnya ki aku gak ngono. Apa? Aku karepku gak kudu kaya ngono Mas. Iya karepmu, tapi karepe majikanmu pengin ngetokno dirimu hari ini, detik ini, jam ini terus piye? Berarti kan dirimu sing maksa. Sakjane sampeyan iki kena dijak omong apa enggak sih? Kena Mas. Lah ya wis to, telepono polisi wis mari wis iku urusan. Nah nek sampean meneng ngenteni ejenmu telepon lha iya nek ejene mari ki langsung telepon. Ejene telefone sesuk. Apa gak tambah ngamuk-ngamuk mereka? Nek wong ora telepon. Hah? Aku kok Mas ya aku sakarepku. Apa? Nek wong telepon. Iku berarti kan aku kleru, nek aku metu sakarepku to. Cek mbualeni bengkele kleru-kleru. Telepono polisi. Krungu enggak? Tak baleni ping 100 jaran nih. Telepono polisi, telepono polisi, telepono polisi. Wis ah. Telepono polisi, duduhno alamatmu, duduhno jenengmu. Polisi moro aku diusir majikan. Saiki aku pengen awakmu ngongkono majikan ngecek barang-barangku. Ben nek aku ngalih teko kene dhek ngusir ora ngarani aku nyolong. Kau tim saya. Wis, kelar, selesai. Barangmu gawon metu titipno nang sapam sebagian, sing liyane gawane nang ejen. Imbalen ping pindho nek ora cukup nelpon taksi. Nyeluk taksi, barangmu unggahno nang taksi kabeh, budalo nang ejen. Kau tim saya. Wis. Cek gak gelem. Aku timbangane ngrungokno sampean wong bingung mending tak tinggal sarapan apa tak tinggal ngising. Sik ora kena dikandani. Wis ah. Cek panggah ngeyel ejan. Duwe ejen ora gercep karo anake. Ya milih ejen sing gak gercep. Iku salahmu dhewe, Mbak, duduk salahku. Milih ejen ora bener. Giliran awakmu duwe musibah tiba-tiba. Ora ndang fast respon. Nelpon aku lho sing duduk ejenmu langsung tak angkat. Hah? Piye? Wis? Wis ndomblong? Wis? Ya ngene iki angel 9 taun nang Hongkong dikandani cek ngeyel karepe dhewe, ya wis. Terus aku kon kudu piye? Jembalian, jungkir walik.
ora melok duwe masalah, diwehi saran cek ngeyel. Apa ya aku salah, apa ya aku salah. Lah emang aku malaikat iso benerno nyalahno. Apa aku Gusti Allah? Aku ngekei saran, telepono polisi, polisi teko, kon ngecek barang-barang wis mari ngaliyo. Tak bualeni sampai swidak jaran. Hah? Wis ah? Wis, sik ngeyel, sik panggah ngenteni ejen, silahkan. Silahkan nunggu ejen sampai mbahmu metrek-metrek mbahmu sing nelpon polisi engko. Soale sampean diusir teko omah iku gak metu-metu. Akhirnya sampean metu bae sing nelpon polisi. Sing sang dadaimu sing nelpon polisi. Akhirnya dirimu metu. Kluwus. Engko wis mari sedina rong dina baru dirimu sadar. Iya ya. Lambene wong ganteng sak donya iki. Apa ya ora tak gugus jarno wis. Piye? Wis ah. Mbak? Wis, Mak. Ya tak rungokke, Mak. Ya dirungokno tok. Sampai 2 jam kok mbok rungokno tok. Ya malah dipikir kok. Hah? Dipikir. Ya wis mikir Mbak. Tak tinggal sarapan. Gatekno sampean aku mumet dasku. Oke, wis tak kei saran yang terbaik bagi saya, tapi nek sampean gak gelem yo apa boleh buat. Karena tidak selalu semua orang tak paksa untuk mengikuti saranku. Nek sampean duwe cara dhewe nang ngene sampean dhewe yo monggo silahkan. Wis ngono ya, Mbak. Aku kok ngedabul terus ya moro-moro tensiku mundak, bahaya iki. Oke. Wis matur sembah nuwun, sehat selalu guys sampean. Selamat sampai tujuan. Ketemu agent dan agentnya ndang nelpon sampean sing sesuai sing mbok karepno. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Oke teman-teman semuanya, sekali lagi mohon dimaafkan ya. Ini adalah salah satu contoh yang saya ngerti dianya bingung, dianya kalut. Tapi kalau kita kasih tahu, kita kasih saran, dan itu semuanya tidak mau didengarkan, itu kan bagian dari pilihannya dia. Sekali lagi saya tidak marah, tapi karena dia bingung, kebanyakan barang, dan nggak habis pikir bahwa dia akan di-interminate, ya sudah, biarkan dia berpikir dengan dirinya sendiri, bingung dengan barangnya yang banyak, dan saya nggak ngerti juga, apapun bagaimanapun, intinya saya sudah berusaha memberikan menurut saya saran yang terbaik. Karena memang saya cuman YouTuber, tidak ada hak untuk memaksa siapapun untuk mau mengikuti apa kata saya. Ya sudah, saya matikan saja. Sepanjang sejarah saya nggak pernah mematikan HP ya ketika orang nelpon. Kalau belum selesai, hanya baru kali ini. Sekali lagi saya tidak marah, saya tidak ngamuk. Tapi saya mencoba menjelaskan apa yang menurut dan versi saya bagus. Kalau dia mau nunggu agent ya silahkan, monggo. Sampai nanti majikannya teriak-teriak. Oke, tetap semangat semuanya kalian. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.